sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Weh. Sengguni iki, sengguni sapa? Sik. Waduh, kacamataku ta. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono anakku. Cocok mati we, tibano mati dening aku. Sengguni iki, sengguni sapa? Sik. Waduh, kacamataku ta. Ngapa kowe nggawa apa kowe? Nggo drai arep bengkel ya. Wus. Drai dengkulmu mlacat ora? Ampuh kaya ngapa kowe men kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono anakku. Cocok mati we, tibano mati dening aku. Tak totok gundulmu modar kowe. Weh. Sengguni iki, sengguni sapa? Sik. Waduh, kacamataku ta. Ndara Antasena. Heeh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdikane kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang yo menang kene. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. Ikhlas. No. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Lubiu. Lupa kok lubiu. Pon nggak mancing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese Ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae. wah ya ketara sithik-sithik ah. Mos asli aku nek ora dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ah cundha maneh wae mental apa meneh ngopo iki? Kres lok pira wae? Oh, anya, milianya. Engko nek mbane tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles kono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki wis mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula Bapa Ngakasa, ibumu Prastiwi. Hah? Ibu Pertiwi, kok tumungkul nak ibune Prastiwi. Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banyak. Alon sik ya. Ya alon sik apa. Hei. Kok dadi ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik Antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, Dret, tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asal ae kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nek yo dite. Lho. Nggo ngopo? Tuku ten saplos. Apa? Ten saplos. Ten soplas. Nggo iki ndak nganu iki apa jenenge iki?
Ereksi. Infeksi. Infeksi. Sone nek ora iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho luka basa kuwi Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf Pak Bagong iki kan kok trondal-trondal ya di sepura ya. Sepuro-sepuro ora. Den. Engkang raka kekalih teng pundi, Ndara? Kaya penemban Durna sing rawuh ana ing Karangkadempel, Gondhok iya, Pak. Marek kleru to, Pak? Iya. Gondhok Bleguduk iki deke Begawan Durna kok kowe muni gondhok ngapa? Aku nek weruh Begawan Durna kuwi kaya arep ngucap lelageane. Blekek-gekuk. Ora ta ya iku mah ijol-ijolan iki kepiye ta iki? Gondhok Bleguduk selalu gembel semorante hawala. Iya Semar, aku yang ngemrapta ning Karangkadempel. Wilujeng Perempuan. Slamet tekaku. Rekyana-pati wilujeng. Iya Semar slamet tekaku niring Sambikala. Kenapa Perempuan? Lah kok janur gunung Kadingaren rawuh enten Karangkadempel. Iki ngene ya Semar. Sawise satata nggonku ngadhep ning ngarsanmu Semar Badrana ning Pedukuhan Karangkadempel kene. Lan wis tok wenehi Purbawasesa nggonku bakal ngandhake apa ta wigatine dene aku sowan ning Karangkadempel. Siji, tilik marang Kararjanmu lan sak anak-anakmu kabeh dene tungkap angka 2. Sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging diutus dening anak Prabu Duryudana nanjihake babakan sasmita yang mesti nampa dening anak Prabu Duryudana babakan ya kuwi wahyu ing bakal tumedhak ana ing jagat. Ngendikane anak Prabu Duryudana nampa sasmita saka dewa yen to wahyu kuwi bakal tumedhak ana ing jagat ing aranan wahyu katentreman. Mongko sasmita ning Jawata ingkang ditampa dening anak Prabu Duryudana wahyu mau sing dadi lantaran tumedhaking wahyu mau kowe Semar, kowe. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan nglawan aku supaya sowan ning Karangkadempel takon marang Semar Badranaya syarat ranane apa lan bakal tumedhaking wahyu mau mapan menyang endi. Kowe blaka. Yen kowe gelem blaka aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Upama to blakamu mau dadak nganggo pitukon. Kowe blaka ning dadak nganggo pitukon kowe kandha. Kandha Semar, kowe njaluk apa? Kowe butuh apa? Tur dasare kowe rasa njaluk kowe aku wis melas karo kowe. Kowe iki dadi abdi ning Pandhawa wis pirang-pirang puluh taun. Uripmu ora ana undhake babar blas. Omahmu ya ping kaya ngene iki kawit biyen ora tau owah, ora tau tok bangun, ora tau tok gawe becik. Uripmu ya sarwa sekeng mlarat. Mula iki ana dalan supaya kowe dadi wong sugih, dadi wong sing kajen keringan. Wong urip ning alam padang iki nek ora kedunungan derajat pangkat utawa ora kedunungan bondo donya kuwi nek dipapan mesti disepelekake dening wong. Mula kowe dadi wong sing kajen keringan, saranana kowe blaka menyang didununging wahyu katentreman mau. Tumedhake menyang endi syarate apa? Yen kowe gelem blaka, wah kowe njaluk dhuwit pirang triliun bakal tak wenehi. Kowe njaluk dhuwit pirang miliar bakal tak wenehi. Yen perlu omahmu iki dibongkar. Terus rasa didandani. Piye kae? Ketoke janjine muluk-muluk kok dibongkar ora didandani. Tegese ora usah dadak didandani nganggo uba rampe omahmu sing wis dibongkar iki ning kabeh diganti sing anyar, ngono lho. Diganti sing anyar. Ngono? Kabeh diganti sing pendapamu iki dirubuhke. Mengko diganti pendapa sing ukir-ukiran. Nek perlu saka gurune kayu jati wutuh 16 prangkul. Semar. Apa sing dingendikake Kakang Durna kuwi pancen kepara nyata aku dadi seksi. Mula iki ming gampang banget lho. Iki gampang banget kowe ming cukup walaka wae, kowe ming cukup blaka. Tumedhaking wayu kuwi eneng kene syarate iki. Kuwi engko gampang. Kowe nyuwun apa wae bakal keturutan. Apa kowe nyuwun kereta kencana ingkang ditretes inten, ditarik kuda 8 cacahe. Kowe nen ndi ora usah dadak kangelan nite kereta. Saben kereta liwat para kawula ndodhok nyembah karo kowe. Apa ora jeneng kajen keringan? Lho, kowe rungokno Semar. Kowe bakal diwenehi kereta kencana.
Mengko yen kowe diwenehi kereta kencana, anakmu telu Gareng Petro Bagong kuwi bakal tak wenehi kereta sing diusung karo wong papat. Truk. Lumayan iki entuk angkutan. Angkutan apa to kuwi goblok banget to. Kereta diusung wong papat iki bandosa. Wah, tapuk cangkeme. Kosike. Sabar. Rasa kesusu, sabar. Ngono? Kowe nyono apa bakal tak wenehi. Wis. Ning yen kowe ora gelem nduduhke sarta ora gelem menehi ngerti, menyang didumun tumurun ning wahyu katentreman lan apa syarat-syaratane. Oh, Semar, tinimbangane aku bali didukani anak Prabu Duryudana, luwung aku nang kene, najan dadi deking pengamun-amun. Nek perlu aku kudu ngruda peksa karo kowe. Aku ora bakal wedi karo kowe, ora bakal sulap karo kowe Semar Batranaya. Rasa Semar iki tugasku iki. Weh, Bagong anggere eneng kaya ngene iki terus ketok asline. Penemban Durna. Loh, iki Bagong. Ah iya. Apa kok ngene iki Petro? Tegese kowe iki ora ngerti wayang. Iki Gareng kae Petro iki Bagong dadak bengok. Oh, iki Bagong. Wah, kalimat yang tidak perlu diutarakan. Ngapa kowe ngadep ning arep aku? Ngene ya, Mbah. Tak omongi. Nek kowe pamer brana picis karo Semar, kuwi ora mempan. Nek kowe pamer derajat pangkat karo Semar, kuwi ora mempan. Mergo pendak dina aku Gareng karo Petro ki sowan karo bapak ki mesti diparingi dawuh. Le, wong urip ki aja ngawula karo bondo donya. Wong urip ki aja ngawula karo derajat pangkat. Elinga. Urip ki embane kaya wong ngimpi, pati pesti jodoh kuwi tibane kaya maling ora iso dinyono-nyono. Ngono? Saiki entuk dhuwit miliaran, triliunan, sesuk modar sapa sing ngerti? Hah? Terus Semar tok iming-imingi bondo donya. Semar ki nek gelem sugih wis biyen-biyen, Mbah. Wis biyen-biyen. Semar ki nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen. Semar Swita Ratu ngendi wae ditampa. Semar ditanting, Semar kowe njaluk apa? Kowe kepengin apa? Ditanting karo bendarane biyen. Ning Semar ora tau kepengin njaluk apa-apa. Syukur watuk kowe. Ya men. Semar nek gelem dadi wong sugih biyen-biyen tak omongi. Ning Semar ki uripe pancen ya mung kaya ngene iki. Mergo Semar duwe saloka jroning uripe. Wong ki ditemeni lek dadi apa urip ning alam donya. Nek dadi ratu ya ratu sing apik. Nek dadi patih ya patih sing apik, dadi kawula ya kawula sing becik, dadi dukuh-dukuh sing apik, RT sing apik, dadi lurah-lurah sing apik. Kuwi salokane Semar. Ngono. Derajat pangkat ki mung sampiran bondo donya ki mung titipan ora tau digawa modar. Kowe tau weruh ana wong mati dirugi dhuwit tau? Hah, kowe wae jajal ya sesuk. Penyakit to. Ameng bondo donya kok dumukke Semar, mbok keke aku. Piye kowe? Nesu ora positif kuwi piye kowe? Hah? Terus kowe ngomong karo Semar, kowe kandhar Semar, nek kowe ora gelem nduduhke ditumru ning wahyu, kowe bakal tak ruda paripeksa. Ha iki nang kene iki sing marai aku muntap ingsun. Mana? Hamba. Nesu tenan aku nek kowe arep nuduh paripaksa karo Semar. Semari bapak kowe. Semari tangan tengene sing gawe urip wong tuwa kuwi sembahane sing nomor 2 sawise nyembah karo sing gawe urip. Ngono. Aku tartok. Ruda paripaksa. Bener. Kepamer. Gugu karepe dhewe. Nek kowe nuduh paripaksa boleh, silakan. No comment. Sik. Maksude piye maksude? Ora masalah lho, no problem. Kok no comment? No problem. Ada kowe. Ora masalah. Problem apa problem? Padha wae. Problem ya kena problem ya no problem. Arep apa? Anggere kowe iso nglangkahi kuandane Bagong boyongan Semar, peksanan Semar. Ning kosok baline nek kowe arep jajal karo kekuatane Bagong ning kene iki ana piyayi tak gawe wilang tenan. Oh, metu njaba. Aisyah, wis kulino aku nek tak kenjop. Metu njaba ya metu njaba, dimate Kurawa diketap tenan.
bener kowe ngewangi bapakmu. Ning nek wis dadi kaya ngene iki jenenge tembung kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan mergo saka lambemu. Sing arep nandingi Kurawa sapa? Sing arep nandingi Kurawa sapa? Aku ora ngerti. Aku gak omong bapak senengan. Bapak iki lagane ngono kuwi. Bapak iki nek nesu kuwi lagane mesti ngono kuwi. Bocah kandhane ngeyel, ngono kuwi. Kok ditirake. Aku ki mengkap-mengkap dadaku. Nek weruh trekahmu, Pak. Aku sebagai anak, Pak. Anak iku bisa mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Ya. Mikul dhuwur kuwi tegese kudu iso njunjung karo kabecikane bapak. Mendem jero kudu iso merahasiakan kejelekan bapak. Terus aku njaluk pangestu, Pak. Kurawa tak tandingi dhewe. Lho. Kurawa 100 cacahe. Aku 250, Pak. Pancen ya tenan bocah iki. 100 cacahe ora kok regane. Kurawa iki cacahe 100 ana Dursasana Durmagati. Ora wedi. Aku ora wedi, Pak. Bapak ora ngerti historiku. Waduh. Histori apa? Ngeri. Ngeri dengkulmu mlacot kowe. Histori iki sejarah. Bapak ora ngerti sejarahku. Bapak ora ngerti kabarku to. Aku kulino digebuki nang pasar, Pak. Aja kok mung 100, wong 200 gebuki aku. Nyatane aku isih urip. Aku kulino nyolong mas-masan konangan, Pak. Aku ya diajar wong nyatane ora apa-apa. Wes, iki aku mbelani karo bapak. Mati ya mesti aku mlebu swarga mergo matiku mbelani karo bapak. Hak tandangane. Nek ngono aku melu le, nek ngono aku melu. Rasa do melu. Kowe anak sing ditresnani karo bapak, Petro ya anak sing digolo-golo karo bapak. Nek kowe mati bapak mesti sedih, nek kowe mati bapak. Nek aku ya anak sing paling disengiti. Ora Bagong, kowe iki ya tak tresnani. Alah. Pajake wingi joto kaidet aku ora dhewe ada. Ngerti aku dikandani tanggaku si Poniman. Poniman barang kok melu gitu. Kalau Gong, bapakmu dum-dum duit kowe ora kei dhewe. Aku ora apa-apa, Pak. Aku ora apa-apa. Neng lihatlah. Anak sing tok tresnani karo anak sing tok sengiti iki luwih ngabekti anak sing tok sengiti, Mer. Ngerti? Pancen kowe wani tandang ana. Nah, ketok lehmu tega karo aku. Bisa to cah iki? Aku kok tau nandangi Kurawa ki aku men mati, ha. Men mati. Terus anakmu sing do teng pendana matane kuwi do ngapa kuwi? Do ora ngerti mbelani karo bapak wae piye? Iki piye nala gareng? Wis yo, tak ewangi yo. Tak ewangi. Ndek pamrih kowe. Duwe pamrih ngewangi aku. Men ketok nang ngarepe bapak. Ya ngono apa piye? Aduh, aku ki lahir batin ya, Gong. Aku ki ngewangi lahir batin ya, Nyuk. Ora ndek pamrih apa-apa. Nan, tenan. Niki aku sing maju nomor 1 aku lho. Iya maju nomor 1 nomor 4 nomor 5 sakarepmu. Petro ngewangi ra? Ngewangi. Aku kuwi adikku sing tak tresnani. Mbetut. Aku wis paham nek wis ndus sengit karo aku. Ning iki tak ketokke nggonku lapo karo bapak. Pusi, aku liwat buri omah. Kae do goleki aku do tingak-tinguk. Ben sing dipateni men gareng sik. Petruk pateni Semar mati, aku dadi Semar. Blegedhuwek. Men do goleki aku do bingung nek dikubur Kurawa ora do bingung. Keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar
kepapang nyomong kowe ngaloka oh nolo garing kuwi lah duwer mau nendi ya kita iki mangkat nomor 1 kok iki ya aku sing kepethuk rasa tama modiar aku wah cilaka tenan iki lho kok kowe mburi Kang aku liwat mburi omahe tapusi wis tandangi penake tandangi penake jengkulmu mlacot aku mengewangi kok kowe mangsamu aku ki mengewangi kowe mau saka ngendi geronge lho nek wis asem ki rasa digerongi nek rasa Pancasila apenane nata wayang ndak ndasku mumet gerong lasem ki rasa muni ora apa-apa goblok salah meneh aku sonek dikon ra menyang kok ora nek carane ngene iki wis adoh dhewe kesia-sia lah iya aweng kowe iki cukup nata wayang ta ngenyepake ndak aku bingung aja nganti kalah karo jelali putra-putri Indonesia kang sejati wing kuwi rasa nganggo ora apa-apa wong jenenge Climen kok mundur satama Bagong bapakmu ndi nang kono kon rene ora gelem tak rudo paripeksa nglangkai kuwandaku pecah siramu pecah diadamu antem mencelat mripatmu Jotos merotoli untung wilaidan tebak dadamu jemblung tak uncali sikil janggutmu nyepleng utekmu waduh kuwi tenan apa ora ameng saya serem menan kono ya serem aku ya serem mergane bantu tangga tayane kata jali ora apa-apa rumangsane wong Bagong wong loro saudan telu saurupan Kurawa ora bubar ayo nata manjura Prabu Baladewa mati terus kanggo ngapa manus maning jalanan iblis lalat srayali binatang sengui iki Bagong us aja ngawur-ngawur lha nomor panmu gatene agamamu jungune sak nata mandira Prabu Baladewa Pitawasi Jatra nampa rasa napa ni manjaba iki manjaba Pudarjana lan sapiturute mungsu wong edan ki cilaka aku wong edan piye piye nyawang aku ora nata mandira Prabu Baladewa Dewaning Pitawasi Jatra lan nampa rasa Pudarjana puji manjaba lan sapiturute cilaka iki Bagong wis nesu tenan nesu tenan wis kudune pikirane seneng malah bunek pusing rasane
Iki aku ndapuk Baladewa ki mung tak nggo guyon, aja dijupukke Baladewa tenan. Melu mayang seprono blas ora gatake jejeki modhat. Ya kaya adep-adepan karo Baladewa tenan ta ya. Ya gilaku kepati-pati. Le bengok-bengok tenanan nek ora mlayu. Ya. Udus. Kakang Durna, pripun Dik Pati? Niki nek mboten mlayu cilaka. Bagong ngamuk tenan. Bagong ngamuk tenan Kakang Perman. No, mamingir. Bagong kuat nadai Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe, Pak. Wong licik kowe urung kalah wis gawa pusaka Kyai Cundha maneh apa to anggap aku wedi mati ha. Bagong wis sumpah mbangane urip kanan kaya ngene mung ketula-tula ketoyong-toyong. Arep mangan dadak ngedol pitik. Arep pasok listrik dadak nilai tanggane. Arep nyicil kendaraan dadak mrana-mrana. Mergo ora iso nyambut gawe. Luwung tekaning pati tak wujud ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngapa kowe? Lho sik. Tak totok gundulmu modar kowe. Kowe sengguni ta iki? Sengguni sapa? Sik. Waduh kacamataku ta. Darantosena. Oh. Nganten apa? Nek kowe maju mati. Mati kajenge. Pon kula tekati mati mbok men. Urip ngrekoso tenan iki. Ketoke merdika ning kaya dijajah. Golek apa-apa kangelan. Mayang ya menang kene. Iso pindah-pindah. Sabar ana watese agi kulon Pragawe duwe wates kok. Iya ning sabar. Wong sing ditresnani karo sing gawe urip kuwi wong sing santai, sabar. Mula wong urip ning alam padang iki kejaba duwe sabar, kudu duwe ikhlas. No. Kanthi sabar lan ikhlas kowe bakal wong dadi wong sing ketimpal. Ketrima. Ya. Ora ketimpal. Sok ora tak timpal barang. Edan. Kae pusaka jenenge Kyai apa? Kyai Cundha maneh. Kae pusaka saka Mogiri. Kadewatan. Kae tamake gunung jugruk segara umep asat ya kena umep ya kena padha-padha ampuhe. Heeh. Nek ming kowe tus ngono terus manjur mati. Mula aku ngeman karo kowe. Mbangane kowe mati, kowe tak slametke. Lemra. Ora mati dislameti. Oh sik to. Tak slametke beda karo tak slameti. Kowe kena maju ning syarate ana. Syarate apa? Kowe aku tak manji ning awakmu. Men kowe nek ditamani Cundha manik kowe ora apa-apa. Nane? Iya. Ayo gawe liwat ndi? Oh sik to. Aku iki sapa to? Darantasena. Ora basa. Oh iya. Lupa kok lubiu. Pon gak mancing liwat pundi? Liwat Cara Sukma. Mbah. Tegese ya manjing ning ora ketara. Angslup ngono wae.
Wah ya ketara sithik-sithik ah. Masa mancing ra ketara? Iya ning ora ketara slep ngono. Oh iya. Slep ngene ya? Ya. Ngampet ambekan. Aku len ora ngampet ambekane ora masalah kok. Iki kudu ngampet ambekan tak totok modar kowe. Wah, mara tangan iki. Pun ya pun. Lho. Kok malah guyu? Ngene ajeng dilebani sok guyu kowe. Totok modar kowe. Wis, pun wis. Wis lah, kok ora brendel. Ora. Dandan padahal bentuke beda lho, kudune nek mlemplung-plungna awakku ya melu melar dadi gagah ngono kok ora iki jan iso. Ampun tenan Ndara Antaséna. Ha iya. Kowe ora bebuang pirang dina kok. Hah? Ora bebuang pirang dina. Wis ana meh 2 minggu e. Kok temumpuk nang kene. Ampun dublak lho ndasmu. Begawan Donayo, aku tandingmu rekanane. Kendel wae liwat petengan ijan ora wedi. Ngapa wae nggawa apa kowe? Nggo drayar bengkel ya. Wus. Drai dengkulmu mlacat ora? Iki pusaka kadewatan Kyai Cundamanik ora wedi. Tidak takut. Loh, iki ampuh ki ra tumrap kowe. Hah? Nek Gusti kuwi paring pangandikan merga kowe nggunakake pusaka sak penakmu Cundamanik kowe ora ampuh. Iki mung dadi wesi rongsokan. Ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Menungsa ya ngono, ampuh karo ae gumantung sing gawe urip. Ora sok pamer ampuh. Hah? Ampuh kaya ngapa kowe mung kalah karo nang warung terdekat. Loh, apa? Pil ampuh. Kuwi ampuh banget kuwi. Oh, wis sembrono karo aku. Cocok mati we, tibano mati dereng aku. Gleleng banget kowe. Cah kontrengane. Ayo iki jeneng wong pilih tanding boboting kentrang. Wis saiki saya suwe omonganmu saya ngawur. Saploke lockdown 6 sasi iki kok. Pilih tanding boboting itu boboting kentang. Kentangmu bobote pira? Nyok abote. Kanggo mlaku nyok turuk-turuk ngono. Lho, iki ana ketoprak pentas wae ya aku. Anggere tak golek iki suarane ngendi iki kok turuk. Wah, ana toprak pentas. Tak goleki mlayu ki malah kentongane saya cepet. Waduh, wis perang kae aku ya. Kok kowe iso ampuh? Lho. Aja kok mung Cundamanik. Cis Trisula. Pusakane Bathara Guru kon namake. Wetengku nek nganti iso bolong. Ayo, aritmu. Ana golek keris kono, jajal tusukno. Wani dicoba? Wani. Ayo. Kok malah raup. Oh, aduh. Mumet sirahku tenan. Nek nganti ora nyata. Awas kowe tenan. Asli aku nek
nek dadi wong ora tau pamer ning sing dadi bukti nyatane. Ha cundha maneh wae mental apa meneh ngopo iki? Keris lok pira wae? Oh, hanya miliarnya. Engko nek mbane tak tujahke ngono kuwi engko kowe lara dicoba sik alon sik. Kok alon to? Langsung bles ngono ora masalah. Engko nek aku mati ora masalah wis to. Kowe ora ndek keluputan ora dihukum. Iki mergo mung tes debus. Waduh. Debus. Ya. Tumung kula Bapa Ngakasa, ibumu Prastiwi. Hah? Ibu Pertiwi. Kok tumungkul nak ibune Prastiwi? Ah Prastiwi iki cendhik kok kon temungkul. Tenan cendhik banyak. Alon sik ya. Ya alon sik ana apa. Hei. Kamu degede ya, Reng? Kene ora ampuh ora. Rumangsane coba buanter. Es. Wes, Reng. Kebeler. Wih, oh kene tatu kok ya. Wah, iki kok sik antasenane kok ora mandi iki. Cilaka iki tatu e. Sik, Dret, tak golek anu. Wo, wis metu ya. Wis. Aku ora omong. Asal ae kowe sombong. Wis kere sombong. Ora watakku e. Tiwas tak kon nyoba iki kebeler iki. Nang ndite. Lho. Nggo ngopo? Tuku ten saplos. Apa? Ten saplos. Tensoplas. Nggo iki ndak nganu iki apa jenenge iki? Reaksi, infeksi. Infeksi. Sone nek ra iso omong cara modern, ora usah sok omong. Kuwi lho luka basa kuwi infeksi. Infeksi. Oh, kok ereksi ora. Caedian ora. Ya maaf Bapak Gong iki kan kok trondal-trondal ya di sepura ya. Sepuro-sepuro ora. Den. Kang Raka kekalih teng pundi, Ndara? Prayitna semurires eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi sampeyan ming dereng mawon kula blakani to Den. Nek sejatine syarat srana sing kudu lenggah teng Karang Kadempel niku napa sing kula kandhake wau 1 senjata cakra 2 pustaka Jamus Limasada 3 Kyai Alugara. Lah niki kula nggih bingung lek ajeng ngrawuhke pusaka niku pripun. Engko nek ora ndang rawuh teng Karang Kadempel saya akeh satriya Nalindra sing watake angkara sing kepengin gayuh wahyu wekasan Karang Kadempel mboten tentrem. Ngene wae. Nek pancen kuwi syarate kek, aku nyorohake awakku mbelani Kakene Semar. Aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak nyuwun pustaka Jamus Limasada. Yen pancen ngono aku tak sowan ning Ndorowati nyuwun senjata cakra. Yen pancen ngono aku tak sowan marang negara Mandura kak nyuwun Alugara. Niki guyon apa tenanan? Tenanan.
aku ora tau matur karo sapa wae kek. Semare koten prayitna semore reseka bali lah nek ngono kula manut kula enteni teng Karang Kadempel ning aku njaluk Bagong tak jae monggo mawon Petruk tak kandhine monggo mawon Garing tak jae nggo kanca waduh entuk Ndara Antarja iku nek dhek liwat bumi aku liwat ngendi aku ya padha iki kocluk dasmu kuwi keseron kowe iki keseron-ron krungu wonge nek liwat bumi do mangkatone aja lali mampir Ngororombo pathuk nggih do gara-gara sik nggih pangestaken dawuh nyuwun pamit njaluk pamit joge nyuwun pamit Kang Suwa Semar. Pandhan muncara non ler kekonang suram sorot tekan padang Werkudara iki kaya anak lanang Antasena ingkang sowan. Antasena sowan gage timbal ana wikatine apa? Antasena sawise satata nggonmu ngadhep mara diake matur nggir ana wigati apa? Matur sembah nuwun Pakde. Sepisan ngaturake bekti angka 2 sowanku ora saka karepku dhewe. Dadi seksine ya kuwi Bagong. Dene sowan ngrsaning Pakde Puntadewa diutus dening kakekne Semar. Gandeng kakekne Semar dina samengko dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Mongko kanugrahan mau ora bakal bisa tumedhak yen to syarat sranane ora iso diaturake. Syarat sranane apa nggir? Mula sing gedhe pangapurane Pakde Puntadewa yen to aturku iki mengko gawe kogel kagelan penggaling Pakde Punta. Ning gandeng aku wis aguh dadi utusaning kakene Semar supaya bisa mujudake syarat sarana ana ing Karang Kadempel. Paripaksa tak wanek-wanekke matur kersaning Pakde Punta. Nggir aku iki wong tuamu dhewe, mara gage matura. Sira kula Antasena darbe panyunapa jumbuh lawan ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Aku sowan kersaning Pakde Darmakusuma nyuwun ngambil pustaka jamus Myang Jimat Lima Sada. Ora ketang mung tulegeng kedheping paningal kudu lenggah ana ing Karang Kadempel dadi syarat sarana tumedhaing wahyu katentreman Pakde Punta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung
Cah Bambung Antasena. Bapak Jodipati eneng dawuh apa? Mula saiki gage petungan nganggo narar sing ganep. Pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu pusaka bain-bain, nanging kuwi panguripaning para Pandhawa. Nanging sabab apa Semar mbutuhake pusaka ora sowan dhewe utusan karo kowe. Yen Semar sowan dhewe mesti ana petungan-petungan saka para Pandhawa. Nanging gandeng sowane Semar iki ora sowan dhewe nanging lumantar Antasena. Kowe ngerti watake bapakmu. Aja kok mung anak dhewe, najan kuwi bojoku dhewe. Yen pancen sajae nyubriyani mesti bakal tak cubriyani. Mbuh kuwi pancen panjalmane mungsuh apa dudu. Mula kang sangaku yen kowe bakal nyuwun Pustaka Jamus Klimasada kudu dibuktekake dhisik kaya Antasena tenan apa ora. Wela dalah. Pratmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Arjuna wonten paring adhawu kadang Jodipati ingkang grusah-grusuh nggone paring wangsulan kelana atmajane iki mengko aja nganti gawe daredak. Ana ing negara Ngamarta saru diruning atase wong tuwa, lah kok dadi padha panca bakah kelana atmajane dhewe. Yai tak kandheni Pustaka Jamus Klimasada wenehna kelawan putramu Si Antasena babar pisan si adi tak kanthi budal marang Karang Kadempel Yai. Bapak nek cubriya karo aku. Monggo aku nggawa Bagong. Bagong dadi seksi aturku marang ngersaning Pakde Puntadewa. Wah, Bagong ora iso dadeke seksi. Bisa uga kowe karo Bagong wis pidak jempol nebu sauyun kethek seranggon. Wah, lah wis pancen curiga karo aku. Wah, curiga apa? Cubriya karo aku tok anggap aku mungsuh. Rasa melu kok. Nek pancen bapak ora percaya karo aku, arep dikapake aku manut. Wah, aku ngaku ya Antasena. Yen kowe kuat nadai sikilku, Kakang Mas Werkudara. Antasena, piye Pak Lek? Dawuh ngendikaning Kanjeng Koko Prabu. Pusaka diparingake marang sira lan baliya marang Karang Kadempel. Wah, jlamprong menika sampun dados pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menawi Kakang Mas mboten narimakaken kula aturi mundhut prisa kaliyan Koko Prabu Puntadewa. Matur nuwun aku nyuwun pamit ya, Lik. Yang Gatut Kaca tinon mapak Karkasuta teka pira Kresna. Gatut Kaca kasinggihan po. Iki Petruk nggih. Ana wigati apa Petruk? Nek ngaten udu kowe.
Wis. Gatotkaca napa? Dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Bilih Kyai Semar badhe dados lantaran tumedhahing kanugrahan nanging syarat srananipun karang kadempel kedah linenggan pusaka Ndarawati. Lho. Pusaka Ndarawati asinggihan. Pusaka Ndarawati apa? Inggih menika senjata cakra Kanjeng Prabu. Kala narepa Kresna Tantulasa anyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Ngkara. Aku dadi ming tumuruning kanugrahan wae dadak nganggo syarat pusaka senjata cakra kosek to. Dawuhing Kakang Semar piye? 3 pusaka ing kedal lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lho. 3 pusaka apa wae? Senjata cakra pustaka James Liwa Sodolan Kyai Alugara. Ingkang sowan marang negara Ngamarta Dimas Antasena. Ingkang sowan marang Mandura Kakang Mas Antarja. Gatotkaca wonten timbalan. Aku percaya marang Kakang Semar. Mara senjata cakra tampan ana nanging aku tak nututi lakuning Si Antarja merga kowe ngerti wataking Koko Prabu Mandura. Matur sembah nuwun Kanjeng Prabu. Dewa Narpati Tuwinares Kresna langkung tresnanira iladal Antarja inggih kula kasinggihanmu ene om wale-wale menapa suwan kersa paduka Kanjeng Prabu Mandura dipun utus dening Siwa Semar Badranaya lho diutus dening Kakang Semar wigatine bilih samangke Siwa Semar Badranaya dados lantaran tumedhahing kanugrahan nanging sedaya menika mboten saged kelampan menawi mboten saking pambiyantu paduka Kanjeng Wahing Mandura. Pambiyantuku kudu kepiye aku? Kedah maringaken ngampil pusaka negari Mandura inggih menika Kyai Alugara, Wah Prabu. Wah, jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Ngkara weladal. Antarja wonten timbalan. Mesine kowe weruh Kyai Alugara kuwi ora sak bae ning pusaka. Kuwi pusaka kadewatan dewa sing paring kalawan awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar mbutake Kyai Alugara kuwi wigatine mengki narya srana tumedhaing kanugrahan. Apa ora matur marang Kakang Semar? Yen pancen mbutake Kyai Alugara kon tekan ngene dhewe. Aku tak weruh tembunge Semar kaya apa? Ora sautusan karo kowe. Wo, kula ingkang dipun pitados. Menawi ngantos kula mboten boyong pusaka Kyai Alugara, kula badhe dipun dukani dening Kyai Semar Badranaya. Kosek. Semar nyendukani karo kowe tak dukani kowe wedi karo ndi? Kula ajrih kalian Kyai Semar Badranaya. Iblis lanat karepe dhewe. Wah, menungso tatanan sayali binatang. Wah, nias karo Baladewa, nilani karo Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah tegese kowe wani karo Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani karo wong tuamu dhewe. Padha karo kowe bobote abot Semar diwarani Baladewa. Antarja, kowe ora minggat karo Mandura, kene margane patimu, Koko Prabu, Koko Prabu. Laruta saking kutha Sang Kala yen namoto saha Sang Sri Kresna inggih oh ora santen tak pambengi kampurkanipun Kakang bocah mulang sarak kaya Antarja kuwi ora diajar tuman wae apa ngegongonge dimenake Werkudara kira-kira Baladewa wani ngajar karo Antarja apa piye mangkir miyen
sampun ngantos panjenengan duka kados mekaten. Sapa iki muring-muring iki? Mbrebeki wong ler-leran. Nyakit. Cobi remeh to ming diwaneni ro gareng lho. Gareng nika nek wis mantuk nika karo sapa-sapa ora wedi. Setan las melirik matane. Mboten melirik panci kera ora, Bu. Yo. Lah terus kula ugi ngaten. Ingin dipun betaken Kyai Semar mboten namung Kyai Lugoro. Lah terus nanging senjata cakra ya tok paringke. Inggih kula paringaken dhateng pun Gatotkaca. Lah kok iki lho. Senjata cakra kuwi dudu pusaka bae-bae. Kuwi pamunaing satru sekti. Cakra kuwi ngedap-edapi kekuatane kok diboyong karo Gatotkaca piye? Mangke rumiyin to. Sanes ngaten mawon. Pusaka Lugoro diparingaken ngono mboten? Ya tak paringke. Kanggo Prabu tegesipun ngemuti lelabanipun Kyai Semar. Yen ora tak wenehake. Yen aku nesu. Apa sing iso nesu ming Ratu Mandura apa piye? Sing iso nesu ming Ratu Mandura. Mulai ngaten panjenengan mboten ngemuti lelabanipun Kakang Semar Badranaya. Ming disiwuni nyampil pusaka iki kok ora entuk iki panjenengan niku ngelingi ora nalika dimomong dening Kakang Semar. Iki iso meneng ora iki? Ganggu wong ler-leran ora? Sampluk iki. Kula mawon wedi karo gareng. Nomalis panjenengan. Nek pun ngonten niku wis ora wedi karo sapa-sapa. Monggo usaka kula suwun. Dikone ndi teng Karang Kadempel. Lah pusaka wisa-wisa karo pun Kakang. Panjenengan kula dherekaken sowan dhateng Karang Kadempel. Oh ngono, iya. Yo. Dan wayang diosak asik. Gareng karo apa? Ajang teng riku niku. Malah pusing. Sabar lho Pak, nek wonge mutung. Iki kurang pustaka jamus jimat kelima sada. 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 Lah iki Gusti paringana sabar. Paringana kiyat, paringana sabar. Kakang Semar sak banjure piye? Nggih mengkari ngenteni tumedhaking wayu katentreman. Ingkang sasmitaning dewa namung ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wajib nampi.